Toko, ayo, mati, ayo. Ing dina iki, ayo, aku lawan siramu. Nopo dutaning Sinuhun Prabu Kusumanirat, kang supaya ing iki dina jaga kasugangan ana ing praja Banjarana. Pawan Patih, ayo mati. Sing kepiye, Narantaka? Kasugangan ana ing Katon Banjarana ora ana sing diwangi Kanjeng Prabu Kusumanirat. Yen ngono, ayo. Jaga kasugangan ning sih. Lor kono ya. Ayo. Ayo. Ayo, Pak. Jagat Dewa Wasesanibat anggonku diwangkah tindak satindak nanti ana ing papan kene ingsun napa tinimbalan kersa dalem Sinuhun Prabu Kusumanirat kang sumayaning suwane kersa dalem ana ing Banjarana. Yo ing kalungguhan iki dadekke tuh pitakon sak jroning batin. Janjane ana wigati apa? Nganti Sinuhun Prabu Kusumanirat nimbali para mantri bupati, para warga dalem. Ya, mumpung Surya durung kasaput iki, bakal ndak bacotake anggonku. Lumaksud. Bueng sepi ora kaya adat biasae desa bueng rame akeh padha njaluk tulung karo Ki Abdul Bakri kondang yen Ki Abdul Bakri dukun tenun dukun santet dukun tujuh, dukun mayar. Weh, jaluk apa? Iki lurus Ki Abdul Bakri, jalukmu iso keturutan. Ki Abdul Bakri wis kondang tumwetan nyantet wong Ki Abdul Bakri. Ana wong sing kepengin royo bojone wong tekoni Abdul Bakri. Sing penting Abdul Bakri ana duwite. Mulane kabeh wong neruh Ki Abdul Bakri liwat tembok mesti do ditutup lawange. Bocah nom-noman liwat mlaku yen ana Ki Abdul Bakri padha mendiri, padha mlayu. Awit Ki Abdul Bakri pancen kondang tanggone ilmu, tanggone jaya kasetikan. Sapa ae sing kepengin loro atine, para ning Abdul Bakri mesti waras. Wong sak donya iki paling sakti ora ana siji loro. Ki
Ki Abdul Bakri. Loh, aku arep balik kowe. Ki lho dilon Ki Abdul Bakri. Saiki tak kandhani golek panganan. Kowe sing melu aku rino wengi tak nyambut gawe. Mula yen kotak kokon aja kaya biasae. Ya, para kruas. Pomane lek wonge ayu. Ya to, Jak. Ya. Ini Jak. Kowe iki nek didi mesti njaluk gendong. Kene lungguh sepeda. Golek ana tamu rawali reweli ya. Ora oleh daraki kaya biasae.
sogoki bokonge. Isi di sini ae, ya ta? Oke. Mula iki dina Jak. Apa-apa wis entek. Aku wis ora ngrokok, ora duwe apa-apa. Mula kowe nek pengen golek panganan, yo golek dayoh sing akeh bukti, ya ta? Bosok tenan kuping iki. Aduh. Jak, wonge ayu Jak. Aman tenan. Wae seneng. Seneng ora oleh lewat sikat. Baga. Baga. Pancen anu. Aduh, pancen enten pagonan. Boten dados napa. Menapa leres niki dalemipun Mbah Abdul Bakri. Lah. Wis jelas iki griyane Abdul Bakri nggih kula. Saestu to? Dukun kono. Saestu. Nggih tukang kanten. Oh waduh, boten klentu menawi ngaten Ji. Boten. Nggih mapan. Iki ta rada cedhak. Oh nggih. Sawangane kok masuk iki. Nek boten napa-napa ta menawi kula saged kalian panjenengan. Lah malah oke. Oh nggih. Nek nyuwun sewu. Nggih, monggo. Anu, aduh. Repot. Kula nu aja ngomong repot, cacake sampean kaya wong sugih. Kok repot panjenengan dos pundi to? Wong badhe ngendika kemawon kok repot. Kok gemo biar. Wah. Wong desa bueng iki ora ono sing ngene iki. Kaget menapa panjenengan menawi karawan tamu kados kula? Oke, sithik kaget loro rada deg-deg ser Kok ngoten. deg-deg sardos pundi? Wong ayu meneh iki panganane apa lho? Lah witekno wiji le wanita lek rayu njur dos pundi. Nek priya nggih bagus. Aduh. Ini ki saya suwi aku saya nom maneh iki. Kok jangan Panjenengan iki kok. Ning nyuwun pangapunten Mbah Abdul Bakri. Nggih. Anu, ampun nggih. Apunten kula dereng tepangan sampean niku sinten? Wah, menawi dipun wanuhaken asma kula Murting Sari. Anu Bibek Murting Sari. Inggih, garwanipun Kang Mas Sucanegara Loh. ingkang mapan dhateng Sumedang. Menapa supe panjenengan? Kedien. Murting Sari. Nggih. Yen boten klintu jenengan ate ngriki. Nggih kala rumiyin. Pengen dadi bojone ratu. Inggih. Lah, sampean to? Inggih, dos pundi to? Lali tenan sak panduran aku pengen. Kok kata lupen panjenengan? Ah saiki sampean nganggo gumebyar kaya ngono masinten. Lawitekna rumiyin saking dusun. Samenika dados garwanipun Nalendra ingkang regem pangwaos dhateng Sumedang. Anak rukun wae to. Oh nggih, rukun nggih. Ayo nek wis rukun wae dine kowe eling karo aku. Lah iki nek kula kemutan kala panjenengan kados ngaten lho, Mbah. Ora anu, kalingan piye ora. Nek wis dadi wong sugih apa ora gawak-gawake aku ngono. Lho, pun kuatos, pun kula betake wonten wingking. Gawake Inggih. gula kopi. Oh, pun boten kakalupen menawi gula kopi lak panjenengan pancen saben dinten kados ngaten. Nek wonten syarat-syaranipun. Syarate apa to? Nggih, kula tebih saking Sumedang ngantos sowan ngersa dalem Mbah Abdul Bakri. Namung kula badhe nyuwun tulung. Jaluk tulung. Nggih, panjenengan nak dukun santet to? Kodang yen kuwi. Lah iki Apa kepengin kowe bojo loro? boten. Menawi kula dipun wayuh pun katek. Iya. Mila saking menika Mbah Abdul Bakri namung kados ngaten. Saged jroning manah kula Murting Sari. Menawi janjinipun Kang Mas Sucanegara boten
Punika kapan boyong kula dipun boyong dhateng ing Sumedang. Waton kula kersa dados garwanipun. Ing tembe kula badhe dipun mulyakaken, dipun muktekaken ning kasunyatan Mbah Abdul Bakri ngantos ing dinten sakmenika kula boten diparingi menapa-menapa. Kula namung dipun cidrani. Leres, Mbah. Apusi. Leres kula diapusi. Menapa malih ing dinten sakmenika garwanipun ingkang sepakang mbok nadaning rum. Ya. Lagi ngandhut kasaning Jawata. Kula lak boten saged ngandhut. Menapa malih ing benjang menawi sampun lairesipun ang jabang bayi. Akhiring dewasa gantos palenggahan ramanipun wonten ing Kraton Sumedang. Kula mesti dipun singkirke. Awet kowe ora duwe anak. Jalaran kula boten kagungan putra. Lak rugi kula dadi bojone. Wis ora diwehi apa-apa, kur kon ngopeni. Ora duwe anak. Ora duwe anak kok penak. Lah. Kula sing sara. Penak sing kono. Lah iki Ya. penak sing dopeni sing ngopeni. Ah iya no. Lah iki mila saking menika mumpung kula sik enom, saumpamane kula saged pisah kaliyan garwa kula rabi malih lak saged. Ya iso. Bab rabine ndi sing mbok sel ngomong. Lah Iki iki ketut musuh. mila saking menika kados ngaten, Mbak. Piye karepmu? Saestu kula nyuwun pitulungan dhateng panjenenganipun. Karepmu piye? Kang mbok nadaning rum panjenengan santet. Disantet. Inggih, Kae lagi meteng lho. kersanipun kenging menapa saupami mbobot ngandhut kasaning Jawata boten pareng dipun santet. Oh ya kena wae. Panjenengan purun yatra napa mboten? Ayo gelem. Lah saiki ki rasah golek soro golek penak sing penting tuh duit. Lah kuwi cocok. Lah Kuwi iki cocok menika gede to. lah iki to. Sing penting ana duite yen Ki Abdul Bakri pangkaso. Mbah Abdul Bakri, panjenengan nyuwun pinten kemawon kula sembadani waton saged kasunyatan. Ning pun digawe mati lho. Apa? Ya ora. Ning ngene lho. Ora mung duit tok. Aku gelem duwe. Uga aku gelem karo kowe. Ye. Saniki ngeten. Ye. Saumpami si jabang bayi disantet digawe kaya grandong, digawe kaya kerasakti, digawe kaya kethek. Ing besok lamun nang lairkesipun nang jabang bayi dimen dados tontonan sedaya para sagung kawula. Anak Ratu Sucanegara rupane kaya buta, isen-isenke to. Oh, pinter kowe, Nduk. Gawe takno. Ya. Bisa abang digawe ijo, ijo tak gawe abang paribasane. Ya ning ngono. Ya ning ngono tak totone dhisik ubah rampen kae. Ki. Ya to. Ajang kowe melok apa mrene ae? Kowe mak ning jero kono, kancamu celuki. Ya. Tak gendong. Tak gendong. Ora sarwet. Tak ning kene ya. Oh iya, Bang. Jan mbuh ae. Menapa nyuwun menapa panjenengan? Ayo aku tem iki upara ben tak totone ngerti to. Duite tokno dhisik. Oh, alah bab arta to. Rumiyin panjenengan ranta
iya. Ane kok wis tak tandangi duwite ora entuk, wonge ora entuk tak lothong aku. Ras dodo apa-apa lah. Panjenengan nyuwun arta to? Wah, pun wates Murting Sari bojone ratu. Ning ngeten iki menawi kula dateng ing Sumedang, boten mangertosi kaya apa to Murting Sari. Lah iki to, etok-etoke ya tresna, ya sayang, ora ngerti jeroane. Ya iya kudu ngono no. Aja nganti wong ngerti. Kabeh kuwi mau lek kowe iki sok budale Ki Abdul Bakri. Lah iki Kok tenun. nek kula DP nggih. DP. Menawi kirangane benjing lek saged kasunyatan wonten buktinipun kula lunasi. Tenan. Saestu. Kowe aja Menapa kula kumbi, kula mboten lami sing samudana kok. aja kuwatir yen Ki Abdul Bakri wis kondange tulis. Lah abang-abang to, mari panen tomat to. Wah, aku iki ora ngrokok blas ya. Pak tukang rokok paling jaga. Niki jenengan itu. Nggih. Niki DP-ne. Panjenengan pun Sulaya. Angel mentok duit gedhi iki gitu. Hah? Iki duit piroan iki? Niku atusan, mboten nate ngitung dhuwit to. Ora tau iki iki. Oh, sitok-sitok mawon. Lah. 3, kawan, gangsal, 6, 7, 8, 9, 10. Niku lak sak yuta to. Niku Piro kabeh? 10. Nggih, Jumlahe sak yuta. mantap. Kirangane benjing nek sampun wonten buktinipun kasunyatan si jabang bayi kaya kethek. Ben ora eneng papane tak disik tak bersihan. Alon-alon mawon. Waalaikumsalam niat kula sesaji. Lumantarku kusing dupa sarine bumi kang berkahe kang maha kuwasa. Kuasane jim setan priprayangan ilu-ilu Banaspati. Klunthung waluh tek-tekan. Komo wurung, komo salah, komo dadi. Kami nangka pangananira. Isun butuhke jeronanmu. Aku butuhke jeronanmu. Aku butuhke marang balung panggang, pangklek, ketek, elek-elek. Setan priprayangan ilu-ilu Banaspati Gondoruwo tek-tekan klunthung walah. Ing dina iki sira tak paringi bendaharan, sira tak paringi ujukan supaya mangan jeroane jalma manungsa.
Komo salah wis tak kokon budak. Lebu ana ing jiwangane adane roh. Roh yen mengko ana gara-gara ning kraton Sumedang. Inggih. Kowe aja kaget. Oh, mboten. Yo, wis ngono wae. Aryo tak tutupane. Punan maneh, Bang. Ayo. Kaya bungah rasane atiku. Saening aku wis ngandhut kasihaning pangeran. Mesti wae Kang Mas Yaksa negara kuwi mau seneng sing dadi penggali. Diajeng atene Rum. Awit Diajeng. Kang Mas, Diajeng atene. panjenengan wonten pundi kewala to Kang Mas? Aku mung goleki kandang. Ora weruh klebate Murting Sari to, Diajeng. Mulai injing kala wau kula menika kok boten nyumurupi kalian kadang kula pun Murting Sari. Padha Diajeng. Wiwit esuk nganti saiki. Diajeng Murting Sari ora ana ketok. Gek aku rada cobriya kok sok-sok rada nyonyok nggonmu pangandikan kelawan Diajeng Murting Boten, Sari. kula boten pangandikan menapa-menapa. Wiwit injing kala wau kula padosi wonten ing pepengkeran ugi boten wonten lho Kang Mas Prabu. Cethane ngene lho Diajeng atane Kados Rum. pundi Kang Mas? Tak blakakake. Injing. Ingsun mundhut garwa maneh si Murting Sari bocah saka desa. Inggih Kang Dudu Mas. teges aku suda nuwuhni rasa tresna lawan sliramu. Kang Mas Prabu, panjenengan sampun wasu melang raos sing batos jenengan. Babar pindah kula menika mboten gadhahi serik ing manas raosa ta panjenengan menika manggarwa malih. Awet ngaten lho Kang Mas. Piye Malah Diajeng. bingar raos sing batos kula. Awet menapa Kang Mas? Senasa to Yayi Murting Sari menika wijilipun wanita saking dusun nanging piyambakipun mangertosi menapa ingkang kula kersakaken. Malah-malah kula menika nganggep Diajeng Murting Sari menika kados kadang kula lho Kang Mas Prabu. Yen kaya ngono pun Kakang ora kleru. Inggih. Mundhut Murting Sari senajan ta bocah saka dusun. Ngaten inji. Diajeng ngeten niku lho. Kula dawuh Keng tak enteni rina kelawan wengi lan tak minta ngresani Gusti hamung kepingin duwening turunan. Diajeng. Kang Mas Prabu, sedhela malih panjenengan badhe gadhahi putra. Ning panjenengan kepinginipun putra wijil kakung menapa pawestri Kang Mas? Yen bisa kakung bisa ganteni palungguhanipun Kakang jumeneng nata ana ing Sumedang. Diajeng. Menawi mekaten jumbuh kalian penggalih kula Kang Mas. Kandhaning para pinter Inggih. yen to lagi ngandhut ki kudu akeh ngasoni. Iki wis wanci sireping kekayon lho Diajeng. Kang Mas,
panci leres dawuh panjenengan. Panci kula menika saya sanget raosing badan salira kula. Netra kula ugi ngantuk sanget lho Kang Mas. Yen ngono digawe ngasuh wae. Oh ngaten. Tak tinggal sedelo. Jenengan sampun tebe-tebe kok Oh. ditinggalke. Aku ana sak pinggiring kori kono. Oh ngaten. Ning sampun tebe-tebe kalian Oh. kula nggih. Kula Sing tak katut sesarean nggih Kang Mas. Ngono dicepak-cepakake. Yen ana apa-apa ake-ake wae nimbalipun kata. Nggih Kang Mas. Sekedro Abhaning rum ingkang lagya ngasuh dumadaan cumlorot jengges lumebet ing mandaraning Abhaning rum. Dajeng. Kenapa? Kenapa dajeng? Kenapa? Kang Mas Prabu. Kok kados ngaten to Kang Mas? Eneng apa to? Enaken kula sesarean kala wau. Boten kanten-kantenan rasing badan salira kula. Rasane apa ana sing keju? Daran kula kraos sakit Kang Mas. Weteng lara dajeng. Iki Kang Mas Prabu. Apa arep baparake? Kula piyambak ugi boten mangertosi nanging dereng titi wancinipun Kang Mas. Durung titi wancine ning weteng wis krasa lara dajeng. Mas Prabu sakit. Murting sari biasa ya ana yo ora ana iki. Jane ning ndi wae to iki. Dajeng sabar. Tak peteki. Dajeng bareng. kene to. Aku mau tak golek lho. Kok wadane rum lho. Wetenge lara aku ora ngerti. Mas Prabu sakit. Dajeng sabar. Lara banget Dajeng. Dajeng murting sari. Lho sabar. Iki piye? Apa to iki? Ngapa? Kang Mbok nadening rum. Mboten menapa to Kang Mbok. Menawi panjenengan raosaken badan saya. Kang Mas. Kang Mbok, panjenengan ngendika ingkang sisi pundi Kang Mbok? Rumiyin Kang Mas. Kula damel ke jampi rumiyin. Iki monggo Kang Mbok. Monggo alon-alon kemawon Kang Mbok nadening rum. Waduh, Kang Mas, ngapunten. Piye Dajeng? Menawi kula tindak dhateng Bu Bedang, piyambakipun boten wonten lho Kang Mas. Ganti dukun bayi wae mbok menawa arep babarke. Oh nggih kula tak pados dukun bayi. Kono golekno cepet. Yo. Sujune ana si Murting Sari. Rada adem atiku. Kang Mas, Dajeng Murting Sari. Mbah dukun bayi mati.
dukune Pak Bejo. Boten wonten. Liyane wae. Ngupati malih. Ya, liyane. Mungkin nggih Kang Mas. Iki Waduh, Kang Mas ngapunten. ngopo maneh? Kula wirawiri ngalor ngidul ngetan kula malah tutup sedanten boten wonten padukunipun. Prajurit kabeh duton golek dukun bayi. Oh nggih. Piye ta iki? Loh, suarane bayi. Sampun lerkesipun nang cabang bayi ora usah nganggo dukun Kang Mas. Matur nembah nuwun dening Gusti Kang Maha Agung Kang Mas. Ning kula dereng mangertosi wijine kakung kula pawestri Kang Mas. Oh nggih kula tak rencangi Kang Mas. Wangi. Syukur manghayu bagya astung para jagat. Putraku wis mujil. Apa kaya ngene iki ta? Rasane Mama mimi. wis iso. Jajeng Kula mireng bunga roseng kok kaya mimi ngono to Kang Mas. aku ya krungu kaya ngono. Lho, lajeng tas lair kok iso muni mimi ya Kang Mas. Mbok menawa istimewane anak ratu ki kaya ngene Lho, iki. lah iki seneng to. Bungah to, gumbira to. Ya derek lho kok ngono Kang Mas. Oh, Kang Mas. Lah, boten. suwek to iki. Wah, senes kula. Kok ngono to anakku iki? Lah iki kok lucu ya Kang Mas. Pengen roh aku Sinangsa kula boten gadhah putra ning kula derek bingah kok. melu bunga. Saestu mangke kula ingkang ngembang. Oh iki Kang Mas. Monggo panjenengan purba. Dia jengatane. Kula dawuh Kang Mas. Kene to. Boten Kok malah mriki saya mawon. ngedoh. Sing tak domo-domo, sing tak idam-idam. Ameng putramu. Kaya rada takut to Kang Mas. Wong jenenge garwane maring lairke ki rada adoh. Ya dipecak gitu. Lah kok malah marai paham wis. Jenengan iki Ini dia jeng. Tak embane anakmu. Boten Kang. Ini tok lho, ana apa to? Kula balen Nih. mbake mawon putra Cilulu. Kang Mas. Lah dalah astagfirullah. Kang Mas. Kaya menapa to panjenengan? Wong jenenge cagete Kang Putra. Sing digendong adane kaya apa kae? Kang Mbok nadaning roh. Tapi Kang Mbok, menawi panjenengan sampun lairkesipun nang cabang bayi, kula ingkang ngembang Kang Mbok nadaning roh. Tak ewangi momon Kang Mbok. Coba to. Bane dhewe. Lon diajeng muter sari apa sing timbang kuwi? Tutuk Kang Mbok. Tapi to, Dia. kula ingkang ngembang. Adane rum. Siap Adane. Tenane kuwi apa? Sing mbok gendong ki apa? Nggih menika kawujudanipun putra panjenengan. Ora, dudu. Kuwi dudu anakmu. Kuwi dudu anakmu. Yaksana Guru. Kowe arep apus krama kelawan Seca Negara. Ratu Sumedang. Kang Mas Yaksana Guru. Senasa kala tanpa rupa menika wijilipun putra panjenengan. Ora, Menika titis panjenengan. kuwi dudu titisku. Mas. Yen kowe ngendika titis, kowe ayu. Aku gagah. Tangih lamun duwe anak sing rupane kaya ngono. Mas aku kok selingkuh. Duwe anak. Kadang lho, Punten beda-beda menawi
garwa menik panjenengan menika Aku cup iya kelawan kowe. Sari Pintan kalian panjenengan boten-botenipun menawi kula menika sedhek temenan kula. Kowe wanita tegak rembesing atu. Ning luwih utama Munting Sari. Senajan bocah saka desa. Ning ngabekti lawan garwa. Mas Prabu. Kowe wujude wadon ning kendho kembenmu. Kula tresno kalian panjenengan. Jebul aku kleru. Jebul aku kleru. Ayo mesti wae kok. Panjenengan bobonan. Mas Prabu ya. Sepisan maneh aku takon. Iki Cetane kowe tumindak sedeng karsa. Wong lanang sapa sak mburiku? panjenengan tumindak sedhek Kang. Lames. Aku tinimbang wirang, Kula tresno kalian panjenengan. tinimbang aku digeguyu kabeh para kawula. Mulih becik kowe minggat. Tinggalno semedang. Kula tresno kalian panjenengan. Sudek aku nyawang kowe. Kang Mas Prabu Yangsa Negara. Sinasa kantos putri. Ora nangka babar pisan. Ngapa? Getom. Getom panjenengan. Tinggal minggat bojone sing tuwek getom. Dudu perkara aku ditinggalake adaning rum. Perkara apa? Ning tumindake adaning rum sing gawe kuciwaning ati. Awitane ndek bojon tunika kok dadak panjenengan niku mbok dadi pakeni ket mau rak wis. Diajeng Murting Sari. Tawo. Kene to. Yo rene tok. Aja mojok ngono to. Ayo ben panjenengan seneng ya aku parani to masa aku ngono. Sing butuh sapa? Nek seneng mojok ki mundhak engko kaya ketek. Ayo ora apa-apa wong aku rabine ya sik payu kok dadak. Aja ngono to. Apa? Tresnaku ki kanggo sliramu. Kene to aja kandha kaya ngono. Diajeng Murting Sari. Banter-banterku gayuh kepengin duwening titis, duwening Banter-banter. turun ning adaning rum lah kok kaya ngono. Saiki ngene ya Kang Mas Sucanagara, panjenengan pengen duwe anak. Kelakon duwe anak ora patut didulu kabeh para kawula. Aku sik duwe citakane kok Kang Mas. Iya ta? Lah iya to. Nek panjenengan kepengin duwe anak karo aku Kang Mas. Kalau pira wae tak turuti. Nek panjenengan kudune adil. Yen kowe dicitakan. Ayo, tak udik citakanmu. Aku ya Wes ayo. Mas, gendong aku, gendong aku. Tak tinggal tantene ana ing batu gon. Tantene batu gon. Tantene batu gon. Kang Mas Yangsa Negara. Katan kanyono-nyono menawa aku duweni lakon sing kaya ngene. Kir putraku nak. Kanjeng Ramamu eteku mentolo marang sliramu sohibmu. Senasana sliramu kuwi mau ala tanpa rupa nanging ibu tresna banget marang sliramu. Putraku, Kanjeng Ramamu wis paring daksya marang ibu. Ibu wis katundhuk saka
dan sawit. Kir putraku, sliramu saiki dhewe ibu Yona. Senajan kaya apa wae, ibu ora bakal ninggalake sliramu. Ayo saiki lunga samaran panan yo Kaki.